budal kerja maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah nyambut gawe maca bismillah tangga kepaten alhamdulillah. alah percil mesti ngono kuwi takokmu gak pen bang liwi ya kudu refleks innalillahi yo ora omong kowe paham ora innalillahi yo kidalang eko innalillahi alah Loh, ngene lho Mas. Saya to. Iki konotasi ya. konotasi nggih Tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu tidak harus diucapkan untuk orang meninggal. Tapi mboten kok Mas betul innalillahi untuk baik. Ndak apa-apa, saya kembalikan. kesandung niku mau innalillahi lah ya cepet masalah apa wae innalillahi dia cepet cok lah saiki kurang ajar bocah-bocah saiki sadong apa innalillahi